Leresat padha tumiling kang ngulati kadya medemindah kang warni. Hatta para hapsari wonten ing sang dwija kadya nggih jiwa gagas ing tias dahat kewraning karyanira tan potok samya miyat rengganing raning kadhep kumelapindo pangawening sang dwija lunging kadung malengkung katiuping maruta mondhok sabaran mangambar gungas Adiku di hatiku Bratasena padha kararjan sak tekamu yayi Bratasena Kurupati kakangku ya wis tak tampa lulus raharja tekaku ana kene amarga pepayung donga pamuji saka Kurupati kakangku Adikku Bratasena iya. Bratasena? Durna bapakku apa? Bagya sak tengahmu ya, Ngger. Ndak tampa durna bapakku raharja tekaku ana kene. Antuk pangestu saka durna bapakku. Wah, lole anakku, Ngger. Suwe ora ketemu karo kowe, Ngger, Bratasena. Bratasena awakmu saiki lemu. Ya, antuk pandongamu. Nadyan arang-arang ketemu aku diparingi sehat. Oh iya Ngger. Oh, Bratasena ketemu pisanan ning Krambe ndek empen kae rada kuru. Ning barang tekan kene, aduh ning sedran kene awakmu gedhe. Iya. Tak dongake laris. Pangestu ora tau leren. Waduh. Syukur Ngger. Aku krungu kabar jare kowe rabi neh. Aja kurang pamengku mudurung. Sak yahene ijik ijen. Wah, elok. Mula elok Bratasena. Rebapamu alus. Selagamu alus. Dasare tur bagus. Iya. Yayi. Bratasena. Narpati kakangku apa? Bagya satanganmu Yayi. Lulus raja tekaku ana kene. Awit pandonga pamujine Kakang Narpati Basusena. Raden Sami Wilujeng
Paman Patih sing ya wis tak tampa. Yayi, Sawise satata lenggah Kang Prayoga mrodhyake matur marang pun Kakang. Ana wigati apa siading ngadhep ana ngarsane Kang Raka Duryudana. Kurupati kakangku. Apa to sebabe aku ana kene teka ana ngarepmu. Sepisan tilik marang kayuwananmu. Ingkang kaping pindho nuhoni kelawan kintaka saka Kurupati kakangku. Manawa dina iki aku katimbalan ana ngarepe Kurupati kakangku. Ingkang mangkono Kakang Kurupati, sawise aku wis bisa sabejaga ngadu arep kelawan Kurupati kakangku. Mara diagih aku nampa dawuh apa saka kakangku. Ngenglungke jangga nalingke karna nampa dawuh saka Kurupati kakangku. Sarating pandam sumuluh madhangi jroning pasareyan remu-remu kalingan ngarangan sang dyah manahen kung sumungkem guling kang katon mangrepo Birat entik bronto huluna tadah runtik jagat dewa Bathara Nata Prabu Duryudana sampun wan pangandikan kaliyan Kang Rayi Dyan Bratasena kalimpet lampun Nata Prabu Duryudana sampun satawis nyebar kintaka undangan dhateng Kang Rayi. Sedyaning kayun asoka kanthi pesta Ngandrawina kanthi ucap syukur dhateng pangeran Kang Kawasa. Adeke negara Ngamarta ingkang sampun digawe dening Puntadewa mangkono isih pangandika Prabu Duryudana. Oh, adikku adikku. Adikku Bratasena. Pun Kakang nganti kalimput siadi tak timbali mrene. Gawe gedhenipun Kakang bungah pun Kakang sabab para kadang Pandhawa klebu Kang Raka adikku Puntadewa. Ingkang wis dina iki mapan negara Ngamarta kabaya ana madyaning Indraprastha. Jumeneng ratu ana negara. Mula Yayi saka senengipun Kakang siadi sing tak timbaline dinggo wakiling Pandhawa. Bakal tak kanthi pesta Ngandrawina. Bakal tak kanthi sesuka. Kowe njaluk apa bakal tak turuti hayo. Sing bagus siadi tekan kene bakal tak pestakake bareng kurang kadang Kurawa. Inggih Raden bejo kemayangan. Kang Raka menika sanget amangun suka dhateng Kang Rayi. Utawi Kang Raka anggenipun ngasta wonten Ngamarta. Kula sarujuk menika sampun dipun cawisaken dhateng para abdi tuwin para kadang Kurawa. Yen ngono aku bang katurke penuwun dina iki ana ngendi papan panggonane. Siadi dina iki tak papaneku madyaning sasana ingkang sisih kering. Para kadang Kurawa padha cawis ing sambukawis daharan. Mara diagahi tak kanthi dina iki Yayi.
Kula wonten dawuh nganti kalimput lamun aku wis nyebar undangan marang adikku Bratasena. Sun kanthi manjing madyaning sasana bakal tak kembul bonjono bebarengan. Inggih. Ngerti karepku? Sampun. Supaya Bratasena aja nganti bali. Mangsa Budhawa paman mati. Kawula niki ngestakaken dawuh. Kula inggih sampun nyawisaken sedaya inuman. Mengke dipun krenah supaya Werkudara ora eling piye carane. Pun tomang pitados kalian kula nek ngilangi kekuwatane Pandhawa sengguni menika sampun pakaripun benten kaliyan pendhita. Pendhita menika namung donga menika pun lumrah. Ning nek patih niku pun ngerti. Carane pun to alus ibarat golek iwak wonten salebeting kolam. Kena iwake ning aja nganti buthek banyune. Wow, lole. Rasa lola-lole. Lolemu bengi iki ra kanggo tak kandhani. Angger metu durna kok gur lola-lole ae. Kakang Narwati, wonten dawuh semoga nginipun anggrikaya sesarengan kaliyan paman patih jagat Dewa Bathara. Yayi, kula mboten saged matur kathah. Namung sedaya dawuh. Adi Mas Kartomarma. Wonten dawuh bubana kang padha gantung sibo. Ingsun ninggal tata-tata mapan madyaning sasana saperlu bakal kembul nadah bebarengan kulawan kadangku Anom Bratasena. Terwaca dawuh paduka Kanjeng Sinuwun kemareng ukur ingkang raipun Kartomarma madal sing pasuwanen. Nalika samono paripurna pangandikan Nata Prabu Duryudana dugi sing karsengking palenggahan tumapak ing pada. Jengkaring Nata Prabu Kurupati kaya wis kawedhar sedaya pangandikanira.
Saka sambunging carita dumunung wonten kedaton negari Ngastina Pura garwa Prameswarinata Prabu Duryudana. Sesilih sang Dewi Banawati ya Dewi Banawati. Mangkono candraning sang Kusuma ya Dewi Banawati. Gandang lamun to angun nandika jelih-jelihan jelarat praati rebut enggon bebasan ayu raga karana. Sasolahe sarwa patut sarejeneng rabrengi keris mestaka sedeng amaesan. Rikma cemengang ngemak ngembang bakung ngetpat aplir tinata ati-ati sesina mamicis manjrah parapan nila cendani. Karna sedeng jamur kuping sogan kadya pinatut nimbul nanggal sepisan kasambung Pak Bayu Panyaya pinulas. Netra njait indri wang nyangka putung jangka sedeng lu gadung dadane wijang pamengdangan Raju Mas. Astungga dewa gading dal jimut sok tanjung bangkeane nawon kemik kempol kiyang amanak kencate lenggang moyo-moyo. Tungkake bunder jeblos lir jinangka. Mangkono Sang Rata Prabu Duryudana kundur ngedaton kagiat Sang Dewi Banawati. Ing garasang wisating hawan mulat Sri langening marga puspita hanjrah ing tepi nur melati sumarasana Ista susugun sira sang lumaris sasaji ganda sumrek mananduk krana Kanjeng Sinuwun Banawati opo dereng danguraipun kula ngaturaken sangkung bekti kula mugi kunjuk Kanjeng Sinuwun Banawati ya wis tak tampa nyuwun pangapunten anggen kula ngrangu kundur paduka wonten kedaton batobat radi gasik kaliyan padatan pasewakan bengi iki beda kelawan biasane iki ketok istimewa
Napa sababipun? Ketekan adikku Bratasena. Ingsun katalumpen yen to atur kintaka kan marang kadangku Pandhawa sing nomer 2. Bakal tak kanthi tasakuran pesta ana negara Ngastina sabab nggris boyongan ana negara Indraprastha. Nalika boyongan tekan saiki durung kelakon aku syukuran bareng kelawan adikku Pandhawa. Mula bareng tekan kene Bratasena tak lermake ana papan Pangandrawina. Mula Banawati dina iki aja gelo rasaning atimu. Sanadyan aku wis ngerti kowe tata racik dedaharan. Kowe wis ngadi busana sarira bengi iki beda kelawan mambengi. Lih mung ngadi busana bengi iki tok polke. Nganggo kebayak soklat kelip-kelip jarikmu putih. Bathik sanadyan ora tuku dhewe. Gelungmu bunder. Kowe eden-eden saiki busanamu kelawan ngadi sariramu ora keri kelawan bocah saiki. Menapa buktinipun? Rambutmu tok semirabang. Banawati ora ketok anakmu loro. Jebles kaya parawan Sunti. Tatubat kowe nggih ampun sanget-sanget lho. Aku nyawang kowe ora tau tuwa. Banawati, wiwit biyen tekan saiki ya mung kaya ngono kuwi wae. Pangestunipun anggen kula sregep olahraga. Ya. Ya mung tak jaluk dadane diopeni. Kula nggih. Eden-eden saiki nek kira-kira kendho dikencengke piye carane? Nganggo dana pira? Redanane pira? Kula nggih. Nek perlu suntik putih. Nuwun pangapunten sampun gawan bayi menika. Ya. Banawati. Nek perlu gulune ditato ora apa-apa. Batu-batu. Napa remen dipun tato? Jaman saiki wong wedok tato pirang-pirang. Nek perlu ora mung nggon gulu. Liyane kudu ditato. Batu-batu. Aja kalah karo bojo selingbonan. Menawaten monggo kula derek manjing wonten jroning sasana. Ayo derekno dina iki. Kala ulat kadi tatet ambarong kang pamulu alus manis maweh kung sembata ageng adedek mondorangkung gorepan tas dadya maladkung
nalika samono datan kira cap Sang Nata Prabu Duryudana mancing ana madyaning sasana kembul donga lan pamuji sesarengipun garwa Sang Dewi Panomati. Kira cap kadya mangkono nggih wau kang ana. Sajroning sasana Nata Prabu Duryudana lereh busana keprabon ganti busaning Kasenopaten. Minggah ana madyaning sanggar palanggatan besem dupa satemah makantar-kantar gandanira. Gandane kang sekar gadung kelawan kembang-kembang menur kang semuarum winolan ayat-ayatan kati kusuma mangambar-ambar maur kuku sing dupa kumelun kelun hambar meko leremembo Bathara tan samar pamoring sukma Seminok maya winahya ing sepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana saking liyep layaping ngaluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati sumusuping rasa jati